Lho enggak apa-apa, enggak usah kena iki kan sing ketok iki tok muranku ketok kamerane. Kowe sepenting wis mlaku rek kene kok kene mandek ngono lho. Ya wis. Ulang. Wis. Kendor. Wis. Aduh, matane wong iki piye to jan iki? ora ero wong. Salahe nang kono. Yo alah. Lah kene lho boleh ngramban. Ya ora sengaja. Kene apa-apa ki mbok ndelok to nik. Piye. Wis. Wah, pas iki kayane. Balas ini malah nyengis ning kono.